samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning marana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusup ing rasa jati datan kamu so manjing telenging pertapan Suwalima menukan toko sabun nalika semanten Bambang Swata mengko sayun-ayunan kan sanggaring para sata kula tilamun katututan lamun masa prawira tikdaya prawira tikdaya ronanggono magawe gelari rawang wang walatala Swatama marang kadhak ora ngerti tata krama ing atase aku ki bendaramu kowe ming derajat ing abdi aku pangeran pati lha kok ora tata krama ning ngarepe Surtayu tak gawe tata krama yen pancen krama ming arep gawe geger kanan Sukalima Swatama ing ora nrimakake jeriki aku mbiyani kawan Kanjeng Rama yen ngono kowe dadi palang para sata kula kowe bakal mboyong kalian bapakmu opo abamu Raden Surtayu ayo boyongan Rama Penemban Duna lamun iso nglangkai batange Swatama wah ora minggat tebak darawane margane patimu Singalena prapting lalis Raden Surtayu Hey!
Aduh yuk ngomong mencari itu mas. Raden Durmagati. Cacanane kula tekan kene iki ora kepengin gawe kicil lho. Ora kepengin gawe lame. Niate apik mung kepengin mboyong bapakmu Begawan Durna supaya gelem cuwan maneh ning Negara Ngastina. Ora nglilmake. Dawing Koko Prabu Duryudana jalalan. Malah ngunekke aku jaranan. Ola. Jalalan neng nganti bapakmu Begawan Durna iki gak cuwane neng Golongestina mengko ndak dilalani sing ola-ola kalau polo kawula lan polo punggawa Nayaka lan Sentana neng Golongestina. Aku percaya kowe wong ampuh. Aku percaya kowe wong digdaya mergo kowe putra Begawan Durna ning sadadili. Kowe iki abdi. Kowe iki mung batule polo Pengilan Pati. Ora ana ing atase batul kok molo kalau juragan iki ora ana. Nek juragane apik, juragane becik, ora gawe geger, mesti aku majeni. Ning gandeng juragane wong elek arep mengso karo wong tuaku. Apa dikrasa utawa wedi arep rasa utawa kula wayu jajal. Anak Begawan Durna ora iso ngobrak-abrik barisan Ngastinaja Duntang Bambang Swatama. Dadi cedhane kowe ngeyel. Mesti wae aku ora bakal lelake Begawan Durna dipaksa dening para satu kula wowo lah pancen wis lumut diajeni angel digawe becik. Nek pancen kaya ngono ya nyuwun ngapura nek aku kepaksa tegel kalau kowe. Kowe iso ngalake Coltayu, iso ngalake Kalto Malmo nek Durmagati aja disawang melipat siji. Tegese kowe dipandang sebelah mata. Kowe arep ngopo? Kowe mico menang kalah aku bumi langit tangkep sing dadi nyatane. Iki melgane ing patimu bangga tayun Raden Durmagati. Ampuhe kegila-gila. Wangune wis dinai jaya kawijayan karo bapakne. Kula jotos gak popo.
rambut kula dicandak dijungkelke gebuk sakayange genjodo men. Kula cimanggaken, Mas. Iya. Alah, alah. Sotomo batur kowe juragan-juragan kalah karo batur. Nek aku izin. Kula kok biasa, Mas. Ra izin. Izin gone ngendi nek nyatane kalah kok dadak izin-izin barang iki? Kalah ya kalah, mundur, mundur teratur. Wis rasa musuh. Kula iki mung cok lah lajeng menang kalau sapa, teman. Lah aku dhewe ya ora ngerti pun gagasan. Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah. Mungsuh Petruk kalah. Mungsuh Bagong diajal. Niki mungsuh Acatama niku biasane melu Kulawa. Ning gandeng critane Acatama kudu konflik. Waduh. Kalau Kulawa mulo dadi pelang. Batin Kulawa lho, Man. Acatama mesti kalah. Ha kok Kulawa sing doblak-ablik. Jigel, jigel. Ush. Alah dene Lenatah ngelekoso. Kowe gawe wayang nganti sasen-sasen mengkalan. Percuma, Mah. Wus, ngablak opo kaya ngene. Durmuk hati putus asa saja, Mah. Mangkel e kula. Dintenteni bola-bali. Ini kula barang mulah lho, Mas. Nek nukoke gape yo lalang. Lho ngecat nang kene iki yo lalang, kulite yo lalang. Barang pelang kok lak tau menang ngono kuwi wong jamu mbok. Mbayar cekali-cali gawe lakon sing Durma Gati ngelol. Apa? Ngelol. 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 Nyeli. Hah? Eh? Nyeli. Nyelini sapa? Pokoke ngelakon nganti lho, Mak, kalah terus jan jengkel. Temu-temu anggere metu ming go keguyonan kalau dolop-dolop. Ngalaki ati pokoke. Wong nyatane ya kalah tenan kok ya. Kalah karo menang ki ora kok perkara ligawe kowe lan sak piturute iki ora. Kalah karo menang perkara pambudidayamu. Maksude? Iki wis ditata nang kotak bayang ya metametu metametu. Lah ora metu pisan ora trimo. Los tegese pambudidaya iki kowe iki ya duwe jaya kawijayan. Kowe iki ya duwe keterampilan ditokke. Ora aku perang kok mung ngantem. Ngantem. Bar ngantem diantem nglekar. Diampet. Mungsuh ngantem iki diampet men ketok nek ora lara. Nek ora lara mungsuhe mikir, aduh tak antem kok ora apa-apa, mesti wong ampuh. Kowe nek dantem pisane gletak bebeki le sambat ngaruwara. Lolo tenan e, Mas. Lan iku omong abuji nek lara ya lara nek ora ya ora. Diwas ngampet ora lara pindhone nglekal ora cadhal sing ngusung sapa? Moko teng pepelangan. Apa kula wae tau pesen ambulan deleng tau. Sampeyan niku pate ora nggo pikiran. Wong waton omong waton lekop. Dengkulmu melocot kira. Sapa sing arep maju? Susah aku malah ini Anggere Kurawa Kartomarma Surtayu Durma Gati wis maju aku alok mesti sing bengok wait kuwi mesti wait Citun arep maju apa nenek selo wis ora ana sing maju ya lho nek arep maju mrene ya apa tangan yang ini kira mau susu-susu roh merata jaya merata man nenek-nenek nganti sor-sor sor tayu kalah kakak Kartomarma kalah Durma Gati kalah ampun di sesar samul anu ampun di sawang ngenteng citraksi man ya mumung suwe Asatama mbetengi bapakne bapakne ora gelem diboyong ning negara Ngastina Asatama sing nesu
Aswatama. Anak pendeta Durna. Kok Kurawa mundur? Kalah kabeh. Edian Sosotama mesti ngempake Aji Jaya Jaya Kawijayan. Lah iya. Tantang nek wani ditantang. Aswatama. Aswa, aswa. Aswa, ora asuwa. Aswa. Aswatama. Nah. Kok kowe aja ngleleng. Iso ngalahke para sasasta Kurawa serta Yukarta Warma Durma Gati aja gem. Gembelo sisiramu gleleng papa. Panu kadas kurat. Pacakmu, papa pacakmu. Iki Haryo Cibinong. Citraksi. Citraksi ingkang keduga kelakon nyanya. Nyanyi. Nyangkeng sisi sirine. Sirahmu wis citrasa omong aku melu tratapan. Aku ki melu ngampet ambegan nek ngomong jebul saiki ngene. Kowe ki nek ngomong mbok alon. Alon, sareh. Ora usah kesusu, alon. Kami sosolon mergo kesusu-susu. Coba alon. Aswatama. Nah, sir pandele gampang sir pandele. Sirno mergo ayo lekane api. Gua pelinteng tak pelinteng dihasil wis li omong ting pecat kok jengkelit bareng ngetoknya nek tau main ketoprak tau jadi bolo dupak ketoprak Aswatama Donobaran kok ora boso kok main abdi aku bendoro lelah kok ora boso karaku bebek Pegawan Durna tak boso anu tak boyong neng negoro neng Ngestina iso mboyong wong tuaku watone iso mecah dadane Aswatama pipi piro piye piye mecah dadane Aswatama wewe lah dalah edan sesumbarmu kok kaya wani dindilat persiabang kok kaya wani mecah bing besi gligen besi gligen kelakon mama mati dening aku kowe ketiban tangane Haryo Citraksi titinjung akhirat murmaju jajaran legane katiku tiban tangane Aswatama ora pecah dadi loro sirahmu aja dundang Aswatama tenane kurang percaya jajal apa piye jajal nek ukurane pas ora masalah nek lobo ra dadi ora rasido tuku kowe tekan kene arep kokian gunung tanpa guna no ngelangla ngelabur kowe ngelabrak kowe ketiban tangan pecah dadamu ayo coba dicoba rasane ku gamelan sik iya mama mesake kanca-kanca iya manut karo cawet cabeng kok cawet sorry orang keliru orang mati dening aku derajat apa mudus weh mutar dilaleno ngantem makbet
aja entuk kowe tetek antem aja entuk edian kowe edian ora kena. Papa padha ora iso pentak. Kowe ora kena ngantem aku kowe. Mutar. Mutar kowe. Ut. Ngene-ngene ndani kowe keparat. Ben mbok nganti tugel boyoke. Wah! Wah cikul. Terusé ora. Wis cukup semene wae. Cukup sekian saja. Piye Cit kok men sedih lo? Lho. Sesotomu ampuh tenan. Sesotomu ampuh tenan. Kula anem gendodo sepisan gletak kaping pindho mboten rasa. Kula sandha sirahe kula gejog lemah. Dilek. Terus aja kula tendang niku endah edan to. Oh, kula kepleset. Ning ra rapopo to? Mboten apa-apa. Ameng kepleset to. Ha iya. Mbar niku dianu sira kula dies gelit aja wis waso weruh lan. Heeh. Sing terakhir mbane kula ora iso ngantem, ngantem sapa wae sing ketok klebu sampean. Oh. Cit. Nun. Kok kembaramu ora tau metu ki ngapa to? Lah pripun ditokke napa? Ya ditokke. Citraksi, citrakso. Coba citrakso kon metu. Citrakso. Kulut. Kulut paman. Mangsaku kembar kok bedane adoh banget lho. Sing siji cenanangan kaya maling, sing siji halus ning suarane kaya wong arep mudar. Citrakso. Kula bangun. Maju ora. Nek kula maju sing kiper sapa? Halus ning marai lara ya iki. Maju perang. Mbok ten paman lar nendi ajeng teng Indomaret ngopo tumbas pampers sing siji seneng gelut sing siji meng blonjo rumahsaku Kurawa kok ora ana sing kurup babar blas denun maju ora le maju ya ora ana gunane wae nek kowe ora maju Swatama ora bakal wani methuk karo Patih Senggune. Coba Kakang Dra tak pethuke, gelem ora tak boyongne Negara Ngastina ora gelem aku dhewe sing arep ngrupa bareng kok. Turnaino panalingan lumajaring ratri linanggak jangkaniro kapisanan ong ong haning brang Bratayuda ong Kakang Durna piye di iki wis tekan pepuntoning tekadku. Tekadmu piye, Dek Pate?
Kakang Durna kersa tak boyone Ngestina apa ora. Oh, aku ora wis mau bola-bali ta. Yen aku kuwi duwe karep, aku duwe sedya, aku duwe kepinginan, aku duwe gegayuhan. Mula perkara nggonku bakal sowan iki mengko dipetung mburi ya, Di. Aku tak nuruti gegayuhanku dhisik. Sapa ngerti sinambi nanting ketrimaning urip? Aku bisa kelakon nuruti apa kandhane gegayuhanku, Dek Pate. Nek ngono Kakang Durna wangkal. Aku ora kok wangkal, ming aku njaluk wektu, aja dipaksa to, aja mbok paksa kamardikaning Begawan Durna. Aja mbok bondo kamardikanku, Dek Pate. Wis ora san dadak kakean gunem tanpa guna. Wose Kakang Durna ora kersa tedhak ning Ngestina. Iki tak anggap Kakang Durna merengkang sang pernatan Ngestina. Mula wajib tak cekel. Loh. Wer nyekel Begawan Durna. Mesine wae ngono. Nek pancen iso cekelen. Ayo. Nek pancen pantes ngono iki wong dodeng pantes ngono iki wong digdaya. Cekelen Begawan Durna. Aku ora bakal selak. Oh, lakon tak uleng-uleng dening aku tak yo. Ayo. Ayo. Di, aku ki wong tuwa lho, Di. Aja tak tak syukur-syukurke kaya ngene iki, aja tak usek-useke kaya ngene iki. Aku ki pendhita ning Soko Lima, disembah para cantrik mengko mangi jejanggan. Lah kok dadi aku tak gawe kaya ngene iki karepmu piye? Ming kare kowe manut apa ora? Ora manut aja kelakon dosa. Tak gawe wirang ning arepe cantrik-cantrikmu. Wah, Sengkuni, Sengkuni kuwi jaluk dikapokke Sengkuni. Ayo, ayo. Pripun, Mas? Edan, Mas. Durna nek wis gelem mate kaji ya medeni tenan Durna. Lah nggih, nek pendhitaning Kurawa nek pendhitaning negari Ngestina, tur panjenengan kula caosi priso. Begawan Durna niku mboten gadah ngelmu, kebatinan mboten gadah ngelmu. Babakan lan timping panggrahita mboten. Ning nika kebak ngelmu guna kasantikan, ngelmu tosing balung kleting kulit. Mula ora aneh nek Begawan Durna niku dadi guruning wong perang. Mergo digdaya tenan ngelmune aji-ajine ya akeh tenan. Nek sampeyan ajeng wani ya. Lha nuwun sewu. Cecak nguntal cagak cibul gaya wulan wuta ngitung lintang tangi kelakoni cepak wurungi. Sampeyan boten ajeng iso ngungkuli kadigdayane Begawan Durna terus sampike mundur mawon mengke matur dandang dengan dikake kontul-kontul jalak. Romo gandeng sampun padhang lelampahan pertapa ning Soko Lima kembareng amba barono ingkang sejati dhateng putra punasuwa tama menggah menapa to gegayuhanipun paduka Kanjeng Rama. Satama wonten dawuh. Kepaksane bapak ora iso bloko karo kowe ya, Nger. Mung tak jaluk pamujimu wae. Kowe tansah ndedonga apa kang dadi kekarepane bapakmu iki bisa kasembadan. Menapa dadi iki kajenganipun Kanjeng Rama ora ala kok, Nger, ora ala. Ning becik. Iki. Lah, saiki ngene Satama. Kowe tunggu pertapan Soko Lima ya cah bagus. Mriki. Lajeng paduka Kanjeng Rama badhe tindak dhateng pundi? Aku arep netepi dharma, nglakoni tapa brata semedi. Malah dining njumbuhake kelawan gegayuhanku. Mengko yen to gegayuhanku iki bisa kelakon, kowe mesti bakal melu mukti. Kowe nyakrawanti kowe melu seneng kok, Ger. Nah itu lho pengaten. Kuwi namung jumurung kersa paduka Kanjeng Rama. Sembah kula ngendhelaken jengkar paduka Kanjeng Rama. Satama pamujimu ya cah bagus. Niki nistaken dawuh. Aku tak manjing alas. Aku tak manjing telenging wana ingkang sepi, ingkang ora ana wong kemlir, supaya bisa napake kasutapanku bisa kejongko sarta kegayuh apa kang dadi kegayuhanku. Niki sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Rama. Iya Satama iya. Oh,
kode selikor dino batu-batu joro moyo wonten timbalane ngadawu Ibu Betari serta ning ngabe para pesgasaan baju barat ing mapan ning kayuwangan dandang mangure lonot-not nalika semana kanan kayuwangan katon jenjem ayem ora usah sambigala apa-apa nanging bareng sawetara wektu dina iki lakon kanane ora kaya adat sabene akeh pola bergasaan jem setan ingkang padha nandang pesambat mergo kanan panas ingkang benek lan adat ingkang wis jaramaya iki saka dayane ngapa ngger nyuwun pangapunten monggo saking paniti periksanipun ingkang abdi pun jaramaya mboten wonten lemah sangar kayu aing ing mapan wonten ing wana Krendayana nyatosaken sangganing para berkasaan sami numpang buyang numbuk bentus solah bawanipun ugi mboten wonten satunggiling satra ingkang wantun nasak lan ing wana Krendayana ingkang satemah karya gara garaning kayuwangan dandang mangure Ibu Betari mugi andhatosna ing kawuningan patobat-tobat angin lamun to diujarake iki mengko suwe ming suwe mesti bakal gawe geger kanan dandang mangure mula luwe prayoga Jaramaya dina semengko men ibu bakal niti priksa apa to sababe dene kanane lha kok dadi kaya mengkene mula ngene ana sawetara apa niku bakal niti priksa marang kanan wong Krendayana ya ing kayangan dandang mangure iki ana apa lah kok dadi ana negara-negara ingkang gawe geger sangganing para perkasaan iki Jaramaya tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing sepi omong sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana sigra mangsa semedi sang Pandya Betari Durga nalika semanten eling-eling jangkeping Jawata tridasa watanawa nadan mapan wonten ing Marcapada parandene kinarya jangkeping dewa sang Pandya Betari Durga mila awas paningale lantip panggraitane dupipana apa yang dadi gara-garaning kayuwangan dandang mangure sigra manabdo sang permoni wau tumanduk dateng sangya para wadyabala berkasaan mangkana pangudas maraning griya batobat-obat orang pati nduga mana Jaramaya wonten dawuh kayangan dandang mangure tunggunen ana sewijining titah pujangkara ingkang mangsah semedi ana ing telenging mana Krendaya tak prepekane wigatine apa ya Jaramaya nggih ngestaken dawuh pati wis manteng pangestine si Sang Bawandura mangsa semedi malah dining tanana ingkang pinundang kejawi panguwasaning para Jawata mugi ngudaneni marang dados panyuwunipun Sang Kumbayana dhateng sakoleng mangke eling-eling mapan wonten telengi mana Krendayana dadosaken geger sangganing para baju barat para jim berkasaan samya nungsang uyang numbuh bentus udel bingung playune bejre kelawan dayaning Sang Kumbayana sigra mrepeki Sang Pandya Betari Durga anjugaraken ingkang medhel lampah semedi
Pandhawa tata gati Wisraya. Siang nyamawinges winges tuta mangolir kuasila mangling pangong tuta mangolir kuasila mangling pangong sedhewe selikur dina batu-batu purna kumbayana kula wonten dawuh Pandya Petari karya geger sangkaning wara baju barat nganti padha nungsang puyang mlayune lah kok jebul putuku saka lima nglakoni tapa ning tengking mana Krendayana batu-batu padha ora kaya adat sabene lah kok dadi manter pangestimu kowe duwe setya apa Begawan Durna marang kangge matur marang Eyangmu Pandya Petari Durga. Kula nyuwun pangapunten Pandya Petari. Menawi anggen kula lampah apa wong rene-rene teleng ing Wana Krendaya menika adamel geger sangganing para baju barat. Menika sanes niat kula. Jernyatanipun niat kula menika manteng kula kunjaken sanipun Gusti supados sak mangke saged ngudaneni dhateng. Menapa ing dados panyuwunipun ing abdi dipun Kumbayana? Kowe duwe sedhi apa Begawan Durna? Kowe nggih wale-wale menapa Pandya Petari? Estunipun kula nuwun sewu lho. Estunipun kula menika namung badhe kepengin napaaken gesang kula tegesipun kula menika badhe pinardawa kamulyan kula. Jernyatanipun kula menika namung gadahi putra setunggal inggih menika pun Bambang Swatama. Mopo nyatanipun Swatama menika kula budidayaaken supados samangke kagungan derajat pangkat. Kula upayaaken supados samangke Swatama menika pikantuk inggih menika derajat pangkat saking Narendra Kresna Prabu Duryudana ewadene lah kok dumugi semanten menika dening wonten kamulyan kabegjan ingkang cumenthel wonten anak kula Satama. Tumuli merentho sak lebeting manah kula dinten samangke menika kula kepengin mengku satunggiling garwa malih Pandya Petari. Batobat. Apa ora nyawang karo kananmu ta Begawan Durna kowe iki wis sepo. Kowe iki wis tuwa. Wong tuwa ki mung kari napakake marang kamulyaning urip tegese. Yen wis entuk kamulyaning urip ping kari jongko marang sampurnaning pati. Lah kok dadi malah werna-werna penjang kamu Durna. Oh, nuwun sewu Pandya Petari menawi mboten mekaten. Samangke menawi kula menika namung gadhah putra setunggal ampun Satama kemawon. Tartamtu mangke menawi Satama menika mboten saged kedunungan derajat pangkat. Tanpa badhe cures tedhak turipun Begawan Durna. Mila dinten samangke kula nyuwun tulung dhateng Pandya Petari Durga saged to mitulungi dhateng penjangka kula. Semadya samangke kula saged kasembadan jawab kan satunggiling wanita. Samangke kula saged bebranaan peputra tuwin nggadahi wayah ingkang sakalangkung kathah ingkang mekaten saged dipun jagaken kamulyanipun Begawan Durna Pandya Petari. Ya to yen pancen kaya mengkono aku saiki tak takon karo kowe. Terus wong wadon endi minta dilenging ciptamu mara coba kowe matura. Mengko apa mau bisa tak gayuhake pun ibu bakal mbudidaya. Supaya penjang kamu mau kelakon. Menika saestu Pandya Petari? Iya tenan Durna. Oh, matur sembah nuwun Pandya Petari. Bloko suta kemawon. Ingkang tansah gumana musik wonten ing manah kula. Ingkang pasuryanipun menika mboten nate saged ica saking paningal kula. Boten saged kejawi namung kula nuwun sewu. Putri saking negari ing Pancala. Iki mereka yang mapan wonten ing kasatyan Madukara ingkang namipun Dewi Wara Sri Kandhi. Inggih Sri Kandhi menika ingkang dados wating manah kula. Ing kagiyat risang kapirang urinangkul kinembut kembut dosang reknaning bawono. Oh kosek Durna kosek. Kowe kira iya eling to Durna, kowe lagi ora lagi lali. Mboten, mboten kula nembe mboten kesupen. Lah kok dadi kowe matur karo aku yen to kepengin mengku garwa Wara Sri Kandhi. Monggo kowe ngerti dhewe Wara Sri Kandhi kuwi wis winengku garwa dening anakmu dhewe Jajanaka. Ya si Arjuna. Lah kok dadi malah tok rusak. Nggone bebrayan Janaka karo Wara Sri Kandhi kowe bakal mengku Wara Sri Kandhi. Nuwun sewu Pandya Petari. Upamanipun kula menika Bloko Suta.
ngeblak kotang terus terang datang anak kula pun Janaka. Ternyata pun Janaka menika murid yang ngabekti datang bapak guru, murid yang tresno datang bapak guru, mboten nate nyelaki datang dawuhipun bapak guru. Menawi wasikan di menika kula suwun Janaka tentu maringaken mboten badhe awel mila mboten badhe angruntel. Nanging menapa inggih badhe saya kedadosanipun ing atasipun kula menika gurune kok njaluk karo bojone mahasiswa kula menapa mboten badhe saya kedadosanipun. Mriku namanipun mangke kula badhe ngucemaken datang asmanipun ingkang wayah piyambak. Lah sirmu piye? Karepmu piye supaya aja nganti kadenangan dening Janaka. Wala Sri Kandi bare kula cidra. Wala Sri Kandi bare kula cidra. Namung menawi kula wujud Begawan Durna kados mekaten menika, tartemtu mangke menawi kadenangan Nayaka utawi Punggawa Madukara sami alok yen to Begawan Durna nyolong Wala Sri Kandi menapa mboten banger bacin asmanipun ingkang wayahipun Begawan Durna Pandya Pendari Durga. Manggat kurdo suruh mapangga wakut kati ngomawuk ya iro wang wang om Durna kula wonten maning adawu kowe aja dikangelan yen kowe ora kepengin wujud Begawan Durna mandi ya ucape Bedhari Durga tak sedo dudu wujud Begawan Durna kowe. Kowe saiki ora wujud Begawan Durna nanging wujud Yaksendra gedhe go ngaluhur. Yang lumrah ora ana kang wong ngerti yen to kok nyidra marang Wara Sri Kandi Begawan Durna. Radalah oh matur sembah nuwun Pandya Pendari. Ing mekaten boten badhe wonten ingkang mangertosi sinten to kula sejatosipun. Kowe nganggo jeneng ya kuwi Prabu Kumbayaksa. Lho nggih ngestakaken dawuh. Caket ana ya kuwi kasatriyan Madukara. Malah wektu dina iki pasang yogya katujuh ing ngene. Janaka nembe ora mapan ana ing Madukara, upama lagi mapan ana ing Madukara, lagi liwung bingung atine Arjuna. Sababipun menapa? Mergo Janaka koncatan kekuatan. Amargi sabab saking menapa? Pasti ora ngerti kabare. Yen to pusaka Madukara Kyai Pasopati nedeng oncat saka ing kasatyan Madukara. Mula pirang-pirang dina iki Janaka katon rengu pasuryane nawong Sungkawa. Inggih. Janaka lagi ora iso menggalake marang kula warga. Yen Janaka lena colongan Wara Sri Kandi dadi garwamu Kumbayaksa. Wadal. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan Pandya Pendari. Menawi ngaten glelalana kula bidal dinten sak mangke gayuh dhateng kanikmataning gesang kula. Inggih menika pun Wara Sri Kandi. Sorti ting ati-ati duga-duga digawa. Aku ran jangkung lakumu lho Durna. Iye, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Ati-ati aja kaya bocah cilik kowe Prabu Kumbayaksa. Toto kati wisroyo Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana
samirono lan barayang bisikan makulingan limo om ujleng-ujleng iblis lanat podo cek-cekan ono srono nggonku bakal ngurusake penjangkaku srono dibantu dening Pandya Betari Durga wis ora wujud pandita Sukalima nanging wujud buta kaya ngene ladal monggo Janaka lagi kodeng atine bingung-bingung kengalangan merga koncatan Kyai Pasopati Sri Kandi ora entuk kawigaten ning Janaka kowe melu aku wae Sri Kandi ora-orane kowe tibana ing padhas suri nanging tibana ing kasur babut kowe takal ndak wengku karo mukti karo Prabu Kumbayaksa aja kaget aku sing tega wara Sri Kandi lan nyuwun sewu ki dalang monggo mangke Pak Naryo nika disuwuk Pak men sesuk gul kajate monggo dateng paroki ing sampun kapiji wonten nginggil monggo Pak Naryo seksi dokumentasi, monggo kasun. Nyuwun aplosipun. Sagung Purtalunggah ingkang lumatan bobilih mekaten Titi Laksono adicara kelar budaya kelangkapan kali tahun ke 2019 wonten ing kalenggahan dalu puniku sepisan malih kawula minangka pambyoro ing bobilih anggen kawula nderekaken laksitan ing ati adicara parwa purwa madyawasana kathah kalpatan anggen kawula matur sestu kula nyuwun lumantaring sih samudra pangsami ing wasana sugeng mirsani pasugatan wayang kulit stalunatas kanthi dalang ingkang sampun kawentar Ki Sena Nugroho nuwun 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 assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wong long ramyang ninggang sasongko kumenyar rumeng uri mangken tanpa siring kang mamas mas nguruping langit Pramudito silaping gandingan ulun narbuko yaraning kondo ginumpit langening budaya lunggur meritadyo tepu palupi marsudi teteping darmo ing reh kautaman aningkini gawin tetinggai gua di doso purwo eko marang sawi jadi luwih doso 10 purwo marawiwitan nadan kadang taing jawut ing ngasunggo pertolo kaunggulan ing akoso sarta kathah sami anggana raras nanging dadan kadi praja ing astina ing gajahuya ing liman benawi ing kuru janggala marma kondang praja ingkang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe obor padang jagati dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusring manca praja lah sinten to wau ing astu wisarane adil praja ing astina perang kucapno dosa namaring sanata dosa raning 10 momo semestani jejuluk sanata prabu duryudana ya prabu suyudana ya gendari suta ya sang dastratmaja ya sang Jaya Kitana ya sang Joko Kitana ya sang Kurupati ya sang Kurawa Indra ya sang Tripamangsa nalika pakuning bumi nganggung jejegaken tautanan risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Ubathara Jaya sang Hyang Bathara Kuwera diwaring kesugihan ing Jawantah binayang biang sangganing hapsoro hapsari saking kasuwargan pepaang genggeng pasir baning purwadya bolo yayah oroping samudring dedaratan liwadatan ngantun sangganing puranungan ditungguling perut sing astino ingin samun kemarin ngerpepeh ngerpepeh pindo soto metarangan suku janggu teken dodo mabukuh susilastowo menikoto warnane pepatih ngastino pidalem ing pulosa jenar Regana Patih Haryo Sengkuni ya Haryo Suman ya Trigantal Pati Patih Haryo Sengkuni mengerahkan ujung marang para praja ing Astina pandita ing Soka Lima ya ing Soka Panca beparap dah nyewang Durna ya Sang Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra pandita buntas karo sidik pangarsa barang pangandikane dadi lenggahing Sang Begawan Durna mengerahkan Senopati gegedhug tetanggulan ing kewu praja ing Astina Nalindra nganggo ya ing awangga Sang Adipati Basukarna ya Basusena ya Suryaputra ya Suryatmaja ya Sang Bismantaka
pamungkasing paseban kadang nuto satra ing tirta tinaradin Haryo Kartomarmo ing wingking ngandher blaber sanggen ingkang sampun gantung sibo jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo laben kadang para sibo ing alun-alun hamludat gendera runtek umbul-umbul kiterhangen danu yayahi monto ing mangsa labu bae megar ndut jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing ngrangepi aja tingarange mangsa ketiga para dene didhem madyaning pasiwakan ing kapraso mangsa aranipun pradangga menyang rangkin miwah pangli ing waranggana akarya asri seneng madyaning pasiwakan negari ngastina nyarange bendhe menyang mangungkung kajeno bisa utawa medhar pangandikan dadhaka mangul jeneng pangandika sanute ngastina Prabu Duryudana ing dereng kababaring lisan Oh,
Pratinon ning pase baka maneka warna Puspiteng Udyana Miyang Pandra Sarwarupa Manik Nara Nara Wata Om Ano Prabanyo kang su merat kenyaring teco laliwa sisiring dadet om wimbo kekondom re mi Tiuping maruto maruto mando Sabaran mangambar kongas mati luwih ana sasmintan ingsun jagat wasisane Ubadara paman paman Harya Sengkuni kaprayogakno anggen jengat kula enggak wonten ing dadi negari Ngastina paman Patih Plasa Jenar
kawula nok nun kira anak Prabu sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan. Namung dereng sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ingkang bapa kunjuk ngersa waduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bombok raos semanah boten langkung kasek cakno anggen jenganti kula enggak paman loso jenar. Kawula nokno ninggih kira anak Prabu sampun boten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing kepatihan wonten ing dadil negari Ngestina dinten sak mangke menika nggir paman Haryo sengguni nggih bapa Prabu Durna mugi kasek cakno anggen jenganti kula enggak wonten ing dadil negari Ngestina dinten sak mangke menika bapa Prabu Durna. Astaga swalasila bertobat swalu kimbel sumarante sumarante hawelah hawelah kula nuwun inggih ger sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing dadi negari Ngestina namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina ger anak Prabu Duryudana sampun lo tampi karya bombong raos ing manah boten langkung kasek cakno anggen jenengan dikula enggak bapa Prabanduna kula nan kula nan sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten negari Ngestina ger anak Prabu Duryudana. Menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga mugi kasek cakno anggen jenengan dikula enggak ingkang raine diambabaraken wigatosing pasiwakan yayi namung estu padha dawuh paduka yayi Prabu Ngestina. Namung dalan saksamunipun kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang rupa kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngestina. Sampun lo tampi karya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasek cakno nggih jenganti kula enggak Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nokon. Sampun mboten kirang mlegi pisawanipun ingkang rupa ing Awangga. Wonten negari Ngestina dinten sak mangke menika Yayi. Karta marmo prayoga nuwun ngadeg. Lut-lut-lut-lut. Sampun boten kirang prayogi Koko Prabu keparang kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula Dimas Karto marmo wis dak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Pratakna mring kadang ingsun kang bodha gantung sibo jroning dadil negara Ngestina kawula nuwun menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat kula nuwun sewu nggir semung kaget raos sing manahipun ing bapa ing kepatihan krana dinten sak mangke kula nampi timbalanipun paduka anak Prabu supados angarake tata pagelaran wonten ing Datuloyo tumunten angrawuhaken sangganing para pinisepuh miwah para nayaka punggawa negari Ngestina kagiyatan manahipun ing bapa dereng paripurna tumunten paduka sampun kepareng pinarak lenggah madaning Datuloyo menapa wonten badhe miwah menapa badhe ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngestina kepareng ing bapa dya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngestina nggih anak Prabu Duryudana semanten ugi ing bapa ing Sukalima nggih mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa namung tambuh-tambuh salebeting manahipun ingkang bapa ing Sukalima baya wonten wigatos menapa dere paduka anak Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang benih kalanadat ingkang sampun menawi kepareng kawon dening kathah tumuntun kababarna nanging menawi ditumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ingkang bapa ing Sukalima nggih yayi nadan ingkang roking ngawongga semanten ugi kula cemadhong dawuh timbalipun paduka Yayi Prabu Ngestina kepareng mambabarna ingkang sejati dhateng roking ngawongga kula nedya midhangetaken ingkang tetela Yayi Prabu Ngestina hendrah ingkang puswitorum kasiring samirana mri sekar
gadung kongak mereka kula mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Kula mboten badhe ngrembak kawula negari Ngastina miwah. Kula mboten badhe ngrembak dhateng kawontenanipun ingkang putra piyambak menika babar pisan mboten. Nawange badhe kula rembak madani pasiwakan negari Ngastina menika krana kula nampi sasmita ingkang wonten gandheng jenengipun kalaran satrah satunggiling priyagung miwah winisepuh negari Ngastina. Kula nuwun pangapunten nggih. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Teka paduka badhe ngrembak sasmitaning Jawata. Ing wonten gandheng cenengipun kaliyan kawontenanipun pinisepuh negari Ngastina. Semanten ugi ing Bapak Sukalima, monggo-monggo nggih, Ratri Hambabaraken ing sejati. Langkung cetha pangandika paduka sinten? Kula wau. Kados-kados kula miwaha. Satunggiling priyagung menika dhaup asta lumiyat madyaning negari Ngastina. Tegesipun negari Ngastina menika nggadahi damel inggih menika kajatipun inggih menika pinanganten ing mapan wonten negari Ngastina. Nuwun sewu. Monggo miturut ujaripun para sepuh pasumpenan ing paduka lampahi menika kula nuwun sewu lungguh. Menika tegesipun awon. Langkung-langkung menawi ngembet wonten salah satu giling priyagung utawi pinisepuh negari Ngastina. Kula nuwun sewu nggih. Kok malah kuatos raos sing manahipun ingkang bobeng kepatihan. Sakmangke kula aturi paring dawuh sinten ingkang kababar kawursita madyaning pasumenan paduka. Ingkang sampun paduka ngendikaken bilih menika satu giling pinisepuh negari Ngastina. Kula aturi mbabaraken ingkang sejati pamanaryo wonten timbalan mboten kanthi kanyono-nyono nalika kula nglampahi pasumenan menika kula wau ingkang kababar kawursita madaring pasumenan mboten sanes kejawi namung bapa Prabu Durna anggenipun sampun dipun dandosi cara pinanganten kakung badhe lenggah madaning dampar pinanganten ingkang papan wonten negari Ngastina. Monggo nyatanipun sareng kula tiling-tilingaken paningal kula dereng wonten calonipun pinanganten putri dumadaan dereng purnanggen kula gadhahi raos kagiat tumunten kula nglilir sanggenipun nindra pungun-pungun dumugi seperigi raos kula was kuwatil lan sumelang menawi wonten menapa-menapa ing badhe ngembet dhateng kasugenganipun kakang putra ibapa Prabu Durna ing mekaten paman dinten samangke kula nglepaken para sepuh para punggawa supados samangke sami menggali badhe menapa ing kedadosan kalihan bapa Prabu Durna. Aduh nggih nyawa-nyawa jimat kula. Sareng paduka paring dawuh ing mekaten tur dasaripun ingkang kawogan sak mangke menika lenggah. Kula nuwun sewu. Monggo laturi ndangu dhateng ing kawogan piyambak. Langkung-langkung kakang Prabu Durna menika mujudaken satunggiling brahmana. Monggo lupiya ingkang sampun kelampah bilih pasumpenan tiyang nambut sinaning akrama menika kula nuwun sewu badhe cepak bilahinipun menawi kakang Prabu Durna menika satunggiling brahmana ingkang limpat lantip pangestinipun kula kinten piyambakipun saged dados rana supados saged oncat saking bebaya ing ngamembet dhateng sugengipun kakang Prabu Durna. Baduna menten dawuh nggih. Baduna midhanget piyambak kula nyumpenaken bapa Prabu Durna menika kadidene nyandhang cara pinanganten. Alhamdulillah. Monggo nyatanipun pinanganten putri dereng wonten. Bapa Durna lenggah piyambak wonten ing dampar pinanganten. Bapa Durna kuwatos sing manah kula menawi impen menika kula wau badhe awon tumanduk bapa Prabu Durna. Awon lampahanipun ing tumanduk dhateng bapa Prabu Durna. Monggo jaring para sepuh ngendikanipun para pinter nyebataken wong yen limpi dadi manten menika badhe cepak bilahinipun bawerban kados pun diangin paduka badhe
menggali babakan pasumenan ingkang sampun kula lampahi menika bapa menembah duno. Ah, kandhap lekuduk swaru gembel. Samarante, samarante, habala, habala. Lha nuwun pangapunten, Ger. Sedaya menika rak namung gugon Tuhan. Sedaya menika estunipun namung pitados kalian boten. Menapi wonten ing sami nyebataken yen to wong ngimpi dadi manten menika bakal teka bilahi. Lha nuwun pangapunten lho, Ger. Mati uriping manungsa menika mboten gumantung dhateng pasumpenan. Mati uriping manungsa menika mboten gumantung dhateng sasmita lumantar pasumpenan. Nanging pejagesanipun titah menika gumantung dhateng panguwasaning dat kampur wengdat. Menawi impen menika kala wau dipun pitados. Menika mangke menawi upami badhe nglampahi lelampahan ingkang mboten sae, tumuntun dipun gathuk-gathukaken. Menika tegesipun menawi cara Jawi nyebataken otak-atik-gathik anu gathuk. Inggih. Mila sampun ngantos panjenengan niku kuatos, kuatir. Dateng menapa ing sampun panjenengan lampahi? Jernyatanipun kula menika wong salwangsa nyupena babakan ing kengawon. Jarene wong impi kebanjiran kuwi ya elek. Ning nyatane kula mboten kula petang, mboten kula petung, nyatane ya ora ana apa-apa. Kula wong salwangsa ngimpeke Satama menika dadi manten. Ning nyatane Satama duwi sriki ya slamet-slamet kemawon, waras-waras kemawon. Dados bab impen menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sangat-sangat. Impen menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sangat-sangat. Sampun ngantos paduka menika dados nalindra. Kok tumuntun penggalipun goreh rongeh namung babakan pasumenan. Oh, menika mangke mboten sae kedatosanipun lho, Ger. Mboten sae kedatosanipun. Kakang Menembahan Duna, pripun Dek Pate? Nek sampeyan iso ngendika kaya ngono monggo, ning nuwun sewu. Wis akeh lho. Lupiya sing dadi conto kaca Benggala nek impen iku iso kababar dadi kasunyatan. Mergo pengandikaning para sepuh sing jeneng impen menika ana telu cacahe. Titiyani Gandayani Puspa Tajem, gitu. Nggih. Utawa Kacitra Kasudarsana Kadara Dasih. Werdine dhewe-dhewe. Nek percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Mengko pe biyen kula niku ora tau percaya karo impen. Oh, ngoten nggih. Kula ora tau percaya karo impen. Sing kula percaya nek ngimpi niku kula bukake buku 1001 malam menika malah cocok. Oh. Upamane ngimpi dadi manten. Menika wonten ing buku kula menika hitunganipun 03. Menika monggo sami dipun cakaken. Menapa dipun wolak-walik, menapa dipun mistis? Kula niku gumun karo sampeyan. Gumune perkara napa? Sampeyan niku pendhita kok isih seneng kaya ngono. Nggo cegah lek. Aja ya Kakang niku iso tetel kabrahmanan sampeyan. Aja sok dolanan kaya ngoten niku mboten sae. Oh, mboten Dik Mati, mboten kula mboten pisan kemawon dereng nate tumbas. Oh, mek titip. Nah niku padha mawon ora. Niku nek impen niku cara ngoten niku titiyane. Niku janjane wong nglindur utawa wong duwe pepinginan sing durung kelakon. Wekasan kegawa jroning ngimpen. Niku jam 09.00 tekan jam 12.00 bengi. Merupun nek turu? Nggih. Jam 09.00 pun turu? Nggih. Niku titiyane. Gandayane niku jam 12.00 tekan jam 2.00. Niku impene wong mapan turu, tegese wong turu nek ora ngimpi jam 12 tekan jam 2 niku iso disebut wong niku wis nglakoni mati suri. Edan. Nggih. Mboten edan iki nyata tenan. Mati suri. Lah, impen sing eneng nyatane niku jam 2 tekan gagat bangun rahina. Lha nuwun pamunten, Ger. Pasumenan panjenengan menika wancinipun menapa? Nalika kula nglilir saking anggen kula nindra. Kula sampun kepireng kluruk jago ingkang sepisan. Nalika semanten kula sampun wuni ngobrang wetan sampun sumamburat abrit bergadak. Tegesipun sampun manjing gagat bangun rahina. Tegesipun pasumenan paduka menika kula nuwun sewu. Menika wujudipun satunggiling pasumenan ingkang kababar kawursita badhe dados kasunyatan. Nuwun sewu lho Kakang Durna. Nek daratur kula sampean kudu golek srana pripun carane supaya impen niku aja nganti dadi kasunyatan. Niki anak Prabu Duryudana ling nganti nganakake pasewakan ming perkara ngrembug impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Monggo mboten wonten gandheng cenengipun kalian Sinuwun Ngastina ning embet kalian kesugengan panjenenganipun Kakang Penembahan Durna. Manggolek srana supaya impen niku mboten kelakon teng sampean utawa mboten manglakoni. Impene wong dadi manten iku cepak biliyane lho Kakang Duna. Oh. The
gerstun teman sampeyan iku Dik Patih. Sampeyan iku setunggiling Patih, monggo Patih ing kalu keng jagat. Sopo jagat menika ki mboten mireng dhateng asmanipun Patih Harya Sengkuni. Ning emanipun panjenengan menika kabondo dhateng gugon Tuhan, otak-atik gathuk ingkang nyatanipun menika mboten perlu dipun pitados. Lha tumrap kula apa Madura iki dimpekke dadi manten? Mboten menapa-menapa. Wonten kula menika ora gagah simpen menika kala wau kula mboten badhe bingung kula mboten ati jigo mboten badhe kekewu. Ngoten. Nggih. Ning nek upama mengke impen niku dadi kasunyatan. Nek upama impen niku dadi kasunyatan niku perkara mboten kok impen sing gawe sasmita. Ning pancen lakone Durna kudu kaya mengkono. Wong urip nang lampadang aja percaya karo impen, ning percaya karo sing gawe urip. Oh, ngoten nggih. Impene wong dadi manten iku bakal cepak bilaine nek sampeyan dilalah. Cepak bilaine ateges uripe bakalan Durna ming tekan semene. Uripe Durna ming tekan semene, ora bakal kedawa-dawa umur kula. Mula kula pasrah karo panguwasaning dat kamur wendat, mboten kula pasrahke babagan impen. Oh, nggih. Ngoten nggih Kakang nggih. Sampeyan mboten buang napa ta napa ujaring para sepuh ngendikake buang sial niku biasane sok buang sandangan utawa buang nopo sing mangagem eman-eman sandangan isi api-api kok dibuang buang sial pun boten ajeng kula bual. Oh nggih, bual nopo buang buang nggih pun ngoten mawon nggih. Mila babakan perkawis menika estunipun panjenenganipun anak prabu menika boten sanga wontenaken pasemakan agung ngantos pekaten menika nggih. Malah estunipun kula menika lingsem ing atasipun paduka menika Nalindra Gong Binatara ratu ingkang nyekel kendho kencenging pranatan amis baci ning nagari menika wonten pundhake Nalindra teka paduka kaprawasa dening pasumbenan monggo mboten kembet dhateng kasugengan paduka ngembet dhateng bapa ing Sukalima. Lah kok dilalah kula ora percaya karo babakan pasumbenan pun nggih. Madane pasewakan menika sampun pundhat menapa ing rembak paduka ngrembak perkawis pasumbenan. Wonten kula mboten pitados babagan pasumbenan menika kala wau. Mila ingkang sak menika tumuntun sak mangke nggih. Sampun ngantos dados raosanipun para kawula, raosanipun para nayaka punggawa. Pasewakan dinten samangke tumuntun kabubarna kemawon. Tumuntun ingkang bapa nyuwun wangsul dhateng ing Sukalima badhe ngenam-enam dhateng pengendika paduka anak Prabu Ngestina menika nggih. Anak Prabu Duryudana. Sikra-sikra yen permana kanca sikrong rake nawang sesongko ong Nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung katri kumulung mangrembak ing wadya ong kurta kura reka kiri-kiri pronang gono magawe oglari rawang-wang ong ong didemat dan limpah sewakan negari Ngastina. Nalika semanten midhangetaken sabdanipun Pandhita ing Sukalima Brahmana Begawan Durna ingkang pungkasan dadosaken legeg penggaling nata ing Astina Prabu Duryudana nglenggahi kanyut minangka wadu kanyut dame ganten wadu Jarawangreca nginang udra ngabang dulur manding kasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangping kuring seban bonamu apa to kang dadi darunane ora macam saka orang gajah medha saka wandilan kejawi sinten ingkang mantun minggah dhateng negari Ngastina. Kanono lan kejawi amung abdi panakawaning Madukara abdining para Pandhawa. Atmajaning kula rasemaring kang wragil nggih kula Bagong kang derajat-derajat minggah dhateng karya cingak kang samya mulat. Oh,
mendalon toto trap silaniro ngaco makan astani lo kale astani lo kale pisan yen nganti ko magawe opronto yen nganti ko magawe opronto Paman Aryo wonten dawuh nggih dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabdanipun Bapa Durna menika mboten pangling kadisowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman. Lele. Adat saben iki sing sowan mesti petruk. Iki kok Bagong sowan nang negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah wigatos nggih tumuli katimbalana. Oh, Durna. Panjenengan dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe wababar dados kasunyatan. Dini sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Oh, katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumuntun kaparingana, Nger, kaparingana. Sedasa ewu napa gang 11.000. Supados singgal Bagong menika kesah saking Datuloyo. Lah ngatese kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok diga drajikan batur, diga drajikan ponakawan. Kakang Durna pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arepa mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan, malah kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Giri lusi jalmotan kena kiniro. Aja sok kulino ngempuk ke watu ngatos ke banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Aryo, munten timbalan gendel ranggur biyen. Kulo badhe dangu sowanipun Bagong. Ponokawan Bagong. Padha arjo sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina. Ponokawan Bagong. Nona amat pasang Kalimantan be, tinebeno ingilah duni demawain tawang tuwang, linepatno ing tulak manuk podang. Kebarang lo ngaturangan sembah mangan bukti lo ngejar jinun. Yo Bagong tak tumpu, pengais tuku tanpa nono. Lo pun di gejimat paripe, daya nono ing kasantosan, paripe ini masih nomor rambut diri dono, kulo cancang pucak ing remi. Mawa yang wijang rum keting gonggong. Alhamdulillah. Kulo cancang bucaing weni, nun, weni, weni. Oh, dudu remi lo, dudu. Weni, weni. Cuma yang wijang rum keting werdoyo. Ura gonggong. Ura. Rum keting werdoyo, anda tersakan cahyo, nur cahyo daging raka yuanan. Sinun. Yo Bagong. Prayoga nunggun mung ngadep. Sampun mboten kirang prayoga nggen kula ngabian sami kula mboten. Ponokawan Bagong padha larjo sak praptamu. Patak patih. Patak ki sirah ning. Patih Harya Sengkune. Wilujeng bekti kula kunjung ngene kene patih. Iya iya Bagong pangestu ku tampan ana. Kula pundi kejimat paripe ndayane ning kasantosan. Oh.
Bagong padha rejo sak pratamu. Mban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemotke karo sampean. Aja sok kulino ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulino ngias karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere? Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber iki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga me nganggo caping, ning lemahku nek me nggo guru ki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong ki wong glelenge ora jamak kok diimbe. Ngono. Soka lima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo soka lima. Soka lima kuwi sampean ora tuku. Kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane siluwun Ngastina. Kowe nek ora dikai soka lima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti critamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Jupuk gendhoga isi lengotala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa karo Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis ming golekke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembi karo wong pengalaman. Nyebalekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana Wigita, Wigati. Wigati. Ana anak Prabu kene. Sinuhun Prabu Duryudana. Oh iya ya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ora urung debat iki. Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya ya ya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen to aku ngece karo kowe. Cecuke nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, kok tak ajiarne ngene. Ya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepeleke, aja kaya ngono, Mbah. Ora ndek kanca nek carane ngono iki. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ilmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya, iya. Slatak sisan. Bagong sing sabar. Piye? Anu. Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supaya lagak lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya, Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula kanca nggih sinuwun. Iya ya Bagong, nak tampa mengestu ku ta manono Bagong. Lho nggih. Oh, kuwi sing ratu Ngawangga Digdaya Sekti Kalintang persasat kondange menungsa. Setengah dewa kadigdayane we karo aku. Agong, ndara josa pratamu. Mantene mundur karena wilujeng ya. Ayo gawe ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur. 10.000 iki nang omahku iki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono. Aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi kok aja ngece karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padhake ora, padhake cah tipis. Luwih saka tipis e.
Bono kawan Bagong. Wonten dawuh sinten? Sowan tanpa tinimbalan. Nonon. Ana wigati apa? Ingkang sepisan. Kula ngaturaken sembah, sumung kenging pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene. Caedan. Dungkap angrut sing arep tok pangan kowe apa? Mboten nonton to? Ora ana. Oh nggih, sumene kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung mboten bedah kaliyan Sinun Prabu Duryudana. Ning kula niku nduwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak crita nggih. Ya, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe? Sebabe kula niku kok ngajan-jane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya sa ora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Ya. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngenten niku mergo kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten nonton sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-aja iku lho. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa. Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo pendhita kondang monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis Anjayang bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun pamuntun nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kalian panjenengan, kula betah nyuwun ngampil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok nggo apa? Durna ajeng kula takoni, bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula ken minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Wis nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marayati panas. Dipun paringaken nggih mawon nggih. Nggih. Lah ingaten Bawa Durna kedah sampe jagung lan pun bagung. Menika langkung prayogi Bawa Nembang Durna. Bawa Durna. Kula wonten dawuh nggih. Bagung sowan betah kalian panjenengan. Lho. Betah kalian kula? Nggih. Wigatosipun. Monggo dipun rembak piyambak. Kula caosi kamardikan Bapa Penembahan Durna. Durna ina panalingane lumajaring ratri. Dinenggak jangganira kapisan. Aning perang Bratayuda. Ing kembar manyar-manyar duning dungkul wana dadi asas dadi wana Bagong nun ngendikane anak Prabu Duryudana kowe buta karo aku nggih butamu karo aku ngapa kula ajeng nyuwun priksa mbah kula niku janjane dianak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa lho kowe iki goblok apa piye kowe 10-an taun nganti mangabat-abat melu karo Semar Badranaya. Cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok dadak takon bapakmu kuwi sapa? Kusike. Nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh. Ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan. Kula niku mung anak angkat. Kula di kula niki jebul mendi idopsa. Diadopsi, adopsi karo Semar. Lah, asline kula iki ben golek karo bapak.
Bapak kula sapa? Nek pendhita, pendhita ngendi pertapane? Nek ratu, alhamdulillah aku anak ratu. Ratu ngendi negarane? Nek satriya, satriya ngendi kasatriyane? Lah kok dadi kowe takon aku? Ajarane sampean pendhita ampuh. Perkara ampuh karo ora kene aku ora ngerti karo bapakmu, mergo laire dhisik kowe. Ah, kula ngerto nek laire ini dhisik kula maneh sampean. Nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti, ngerti karo lelakon sing bakal lakon tegese netra sampean iki iso nyawang masa depan atau masa lalu. Mrengking sange menika nek sampean wis mani ngadeg dadi brahmana niku sampean kudu wani ngaturke bapak kula sapa. Nek bae sampean ora iso ngaturke bapak kula sapa, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Lah, kok sik kowe aja ngawur. Ya kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna. Saka pertapan saka lima saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung batur, derajatmu mung pono kawan kok ngusir karo Begawan Durna. Dasarmu apa? Lho, nek kula amongi dasare sampean mesti mengke kalah. Gini apa mboten? Ayo kakek, kondo dasarmu apa? Ngastina iki iso apa? Lho, kagungane anak Prabu Duryudana. Ah, ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar. Dibayar karo anak prasi anak kok anak Prabu terus ta iki? Dibayar karo Sinun Prabu Ngastina. Tumuli sampean ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana, nek janjane ora, Mbah. Ngastina niku nggone Pandhawa. Mergo sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinuwun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandhu Pramuka. Ngawur. Prabu Pandhu Dewayana, Prabu Pandhu Dewayana. Niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok Sinuwun Prabu Pandhu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap. Sap iki sebab disingkat dadi sap. Sap Prabu Pandhu Dewayana dibanjut karo dewa. Dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandhu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagat Girinata inggih menika Lembu Andini dinggo titiyane Dewi Madrim. Dudu Batik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandhu sumpah menawi sinpulun Sang Hyang Jagat Girinata menika maring akan ngampil Lembu Andini benjang pejah kula kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandhu pun nate nampi sumpahe Kidang Kimindama. Dene nalika Prabu Pandhu bebedhak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do. Ah piye? Ora usah tak genake, sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu, ayo ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan. Jeneng Prabu Pandhu dipanah. Terus badar Resi Kimindama nyupata karo Prabu Pandhu. Pandhu, ana wong arep sakaron sih, ana wong arep saresmi kok tok ganggu. Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesthi kowe tekaning pati. Sedih Prabu Pandhu. Piye ndek bojo loro? Ra iso digambak-gambake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandhu tumuli nitipke negara kalian rakanipun nggih menika Prabu Dastarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula aturi maringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Dastarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe